Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa BMI TV, dimana saja berada, baik yang berada di Indonesia Raya maupun mancanegara. Pada hari ini hari apa ini? Rebu. Wes tuwek lalen lali jopo tapate ngena. Ngajiane lali ni dungane sanae kok padha dilit to wong. Wes ngene ya. Mbok tak apakno bojomu sing penting waras ya. Iki kasusnya gak duwe anak pemirsa. Pernah pimpinan tau. Iki nek dudu bojomu kan. Ngene ana ya. Iki akeh sumeg tayang ana sesat iki. Wis bola-bola medis umumet, lan medis yo umumet. Wis ngene dipasake malah dicelar. Iki mbok ya ora ngene umpong piro iki? Kere. Terus suwono ngene wong piro? Kere. Kok mak riyen niku anten rupiah masang itu. Dugi teben rasa kuwi. Apa itu? Ya lu kaya dimite, berarti gunggu ruyah nang. Boten, boten mantul masalah. Ya ngono meter wes. Kere. Apa salah mater iki? Ning dokter wes. Sampun. Ora apa yo. Terus e ya boten sakit, cuma kan posisi ini kok kalau baku kendali ini nanti di sini terus dokter nanti di sini itu. Weski program hamil ujuk-ujuk bujumu metan ujuk-ujuk dari anak itu menjawab ya. Okay. Jil, mending ini uang loro Bismillahirrahmanirrahim. Aku anaknya Mbah Pri. Yo bujuru bodoh kakek. Jil ya lu kok nek jadi anak ini batas istiqomah. Sak iso-isomu, sak sanggupmu, sak lillah ta'ala kasa berpokso-pokso pikirnya orang agama, ujimu orang agama kan jadi orang ijo rada aneh tapi orang agama tetap berhak hingga suarga lukoni Gusti Allah sing penting nguripi dhewe la ilaha illallah sing iso buka kerajaan langit sing iso buka pintu itu suarga lukoni Gusti Allah miftahul jannah la ilaha illallah iki roh-roh gentayangan kang nang jasate sapa jenenge Rahmawati diganti Rahmawati ya cek wong wadon kang oleh rahmate Gusti Allah terus aku nduk asyhadu alla ilaha illallah sibatan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mana banyak masjid? Minum. Minum. Itu demi teh sak kontainer. Roh gentayangan ini orang nak hitung. Iki lewat kuburan. Katut demi banyak teh. Katut cukup gentayangan ini. Ya dah. Eh? Ya sak lapan buka besok. Kalais karo sapa karo Gusti Allah. Terus aku nduk ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kula nyuwun den reksa Gusti Allah. Dinten menika. Kantos dinten kiamat. Kanthi ucapan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Di telu. Darum istighfar kali. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim minallahi ghafurur rahim. Selawat Nabi ping telu kanggo Allah masyaallah. Halo pemirsa, iki Rahmawati dadi anake Mbah Tri. Awakku tak dadekno hawa. Masalah apa iku jelas terang aku sukmo gentayang sak dhuwite. Ikinya kena pering sedapur di sialan cuma belum terselesaikan belum terputus hari ini nyuwun dan putus ini ya siapa yang pedot? Ya yang bau reksa ilahi anta maksudi baridho kamar rubi atini makabataka wak maripatak bahri dadi tanpa joko tanpa tanpa apa-apa. Jat lagi, jat
rasa kesiap. Rasa kesiap. Iki anak-anakku sing dadi roh gentayangan yang mulia kabeh. Tak siap nunggu ning kono. Ngaji dhisik sadurunge suwan ana ing asane Allah. Tak ulang ilmu sepuh yo ilmu tauhid. La ilaha illallah. Yen sukmane gurung sampurna ben-ben sampurnaken Gusti Allah. Yen sasar lan lurusaken Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dalan sing peteng miyak kabuka kabeh kebak nurun Allah. Mulih ning kono. Mulih ning kono. Aku sing ngongkon. Tak tunggoni saiki. Iroro gentayangan mulih ning alam kono apa kowe? Tak siap nggon ning kono. Dibuka lawe sing jembar. Wih, kene, sing go pedhang kene, jukun kabeh. Jangan kok tak ulang kono. Inna fatahna laka fatham. Inna fatahna laka fatham bina. Inna fatahna laka fatham bina. Masuk kabeh, tantangan. Aja kita sapa-sapa ya. Wong ki awake ku padang diulang resi. Getih umuk bluk-bluk-bluk wiritan kaya Mbah Prita Masari. Mulai dino iki balung sumsume wiridan. Allah. La ilaha illallah. Wallah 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 ya kayu ya kayu ya jabar ya kuat. Kerana gentayangan mulih ning kono. Mulih ning kono kabeh. Kabeh. Ngakeh lho iki. Ewon bahkan luwe. Ning mripate metu, ngene metu kupinge metu, uteke metu, kalbu atine metu, dada jantunge metu kabeh. Jubul-jubul ya ada metu kabeh ning delaman sikil. Matu kabeh dina iki. Cus. Ayo lho watu to. Ning kandungane metu wis. Nating sun medhot karma santet ping sedapur. Marang anak wadon Rahmawati iki. Leluhur-leluhure mugia kemawon sing wis suwan ana ing ngarsane Gusti Allah diparingi pangapura. Astaghfirullahaladzim minallahi ghafurur rahim. Jangan lho, jangan. Param. Engko padha ngilang. Cuma engko beda bojomu ngibadi pokoknya. Ya, kowe wis tak kenceng lah, tapi tak seneng, tak seneng kok beda. Kupingnya tak jemeri kacung kler ibadah tuh ya deal track ya enggak sedot tanus sedot nyating sun jewer kuping ini demit penyakit dino ini ngantek sepanjang zaman yang ono demit penyakit nyedak anakku langsung kupingnya tak jewer kododuan mati kabel yang enek sandri tak jewer kododuan jauh mati kabel. Ora peduli arek sapa ndi sepine kaya ngopo yen sing jewer bae padha mati kabeh sing mateni Gusti Allah cek jatuh hus hus dia tangan gara-gara ndek rasane jadi iki bojone sing asli sing kemau kebak ndut kebak reget
laput barang rahinah jalan jalan iperang kaun betah kau pinya dek enteng apa yang ngomong ya Allah. Halo pemirsa, demikian sekali ini doa doa anak kula wedok ramah hati dan Diana. Sapa tong jawab sampean? Anakmu besok lanang wedok yo lekmu. Nah, dok. Dok. Nah, wedok dan cepat mantu. Jil ya. Halo pemirsa, demikian sekali ini mudah-mudahan semua pasangan saya sembuhkan saling alam. Baik yang berobat langsung maupun tidak, baik yang melihat wajah saya maupun tidak, mudah-mudahan mendapat berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Thank you so much, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.